Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak tenan. Nek aku tak terus iki ora dadi kiai ning dadi pelawak malahan. Terus kita mau betul. Nek ora tak bali mawon kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya wa din. As-salatu was-salamu 'ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min Rabbikum بِكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ صدق الله العظيم أما بعد. Dumateng para pepunden, para sesepuh, para binisepuh, sumrambah tuwin para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Jamaluddin minangka Sohibul Hajah wonten ing awan sak menika ingkang tansah kawula tresnani. Dumateng para sederek, para sedulur, mas-mas, adik-adik, mbakyu-mbakyu, keturunan trah Mbah Sarmini, Mbah Mustari ingkang tansah kawula tresnani. Saderengipun kawula matur, monggo sepindah kita langkung rumiyin tansah ngaturaken puja puji syukur alhamdulillahi rabbil alamin wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah peparing dumateng kita pinten-pinten kenikmatan hidayah rahmat inayah wonten ing awan sak menika ing sahingga saking kenikmatanipun Allah wonten dinten menika kula lan jenengan sedaya saged makempal silaturahim wonten ing dalemipun Bapak Jamaluddin saperlu wonten ing acaranipun halal bihalal keluarga besar Mbah Sarmini Mbah Mustari ingkang kaping pinten nggih Pak? 11 kira kowe dhisik dhewe. Pinten? 10. Oh, 10. Kula ngitunge lali. Nah, alhamdulillah kula ngitung nggih mula lali nyuwun ngapunten. 10 mboten klentu niki. Marake pertama niku ketoke nggone almarhum disunari. Ketoke ya ora teko biyen kok. Ha kowe percaya ora? Ha iya wis sing ngomong aku pokoke kowe to. Ha iya. Kono kae mikna. Yo. Dadine ora pidhato malah udur. Kaping kalih selawat sallam mugia tansah wonten ing junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun tenggo-tenggo syafaatipun minjang wonten ing yaumil kiamat samangke. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya wonten ing jinggih
yaumil kiamah samangke tansah pikantuk syafaat saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Saking semangate aku urung muni Allahumma, wis muni amin dhisik. Muga-muga tetep dipun kabulake kalih Gusti Allah. Amin. Para sederek sedaya, kula mboten sah dangu-dangu matur, Pak. Niki mau kula diwiwiti lek jam ora sah suwe-suwe, pokoke kowe kurang luweh ya rong jam piye? Gelem po piye rong jam? Lah sing ponakanku kono kae sedong jak mulih to. Pokoke diblenglek jam sedengane madang rampung ngeten mawon. Wong kae mau akeh mulai, snack wis metu wis bengok-bengok mulih. Sing ngono wis bengok-bengok kae. Ha iki nek aku kesuwen gek kaya ngopo mangke. Mula mboten sah dangu-dangu. Sing penting wonten enjang menika sepindah dipun syukuri, Pak. Kula tak absen riyen iki. Alhamdulillah niki warga Mbah Sarmini keturunanipun sak putu-putu niki sebagian besar do hadir terutama ngen kula niki. Alhamdulillah ngen kula niki nggih genep 5 teko kabeh. Oh. Ya bener kowe Gus, 5 ganjil. Ning kan bapakku kuwi anake 5 ngono lho. Nah, teko kabeh maksudnya 5 teko kabeh berarti ganep. Nek 5 dibagi ya ganjil. Ngono kowe pinter kowe anake Sulaiman. Cucuk karo bapakmu. Kula absen rumiyin, Pak. Kula nek ngisi ten sedulure dhewe niki ngabsen ora apa-apa wong ning gone anake, ning gone mbah niki, lekne iki. Dadi sepindah keluarga sing saking almarhum disunari, alhamdulillah do teko kabeh. Enten mboten? Oh, ngacung pundi? Oh, ngacung. Wah, alhamdulillah kaya do teko kono. Nek kene andum sembako do ngacung kabeh. Siji teko. Sing nomor kalih keluarga saking ngene De Kamsuri, alhamdulillah niki nggih wonten. Keluargane pun tidi. Oh, lali. Masya Allah, ning sebelahe Mbak Yuni lali. Jebule akeh dhewe, wah. Pokoke ning nggon disunari kuwi ora De Kamsuri iki ora teko, kelonge akeh. Lah nggih wong paling akeh dhewe kok. Angger kok. Oh, nek teko nggih paling entek ke akeh. Mula urane akeh dhewe niki. Wargane kata ingkang nomor 3 keluarga Bapak Jumari alhamdulillah saka Pandeglang nggih teko biasane jarang melu nggih niki alhamdulillah teko mriki sing saka Klaten nggih saged dugi tambah warga melih nika sing saking Jogja nggih dugi sing saka Cerak Jomerto nggih dugi alhamdulillah niki sing nomor sekawan ngene Mbok Tun Asari dugi napa mboten. Oh, dugi. Oh, ini kok mau bawon. Alhamdulillah pun dugi. Kok tak cepet kemauan rasu suwi ngedan? Ah, nyelap jago. Sing bareng ngono mbok teni sapa ya? Ah. Kosek kok lek Sulem kuwi. Apal men nek ngene Sulem iki. Aku mau mergone tekan dhisik ki ra weruh. Oh, lek Sulem ini diraeneng. Oh iya, jebule ning sisihku dhewe. Lah niki nggih keluarga Mbah Sarmini patut disyukuri. Kathah sing dadi ulama dadi kiai. Oh, contone Maulik Suyadi dadi kiai. Lek Sulem niki nggih pun bakat ajeng dadi kiai. Lho nggih. Lho napa bakate? Kancane teko dhisik, omahe Cerak tekone keri. Lho niku nggih pun bakat kiai niku. Nggih napa nggih, Lek? Oh, nggih. Nek carane Mbah Sarmini nandur jarak tukule turi, omahe Cerak tekone pinter wong anputune Mbah Sarmini on parikan. Niku, Pak. Nah. Engkang salajengipun Barlek Sulem niku sinten nggih kula lali melih niki. Ah, Lek Kamsia alhamdulillah nggih teko mriki sedaya. Sing saka luar negeri ya wis mulai. Meneh bar saka Lek Kamsia iki teko ngene. Sapa meneh ya? Lek Roboah. Kok lali kabeh kula gumun iki. Ah, balik rabe alhamdulillah nggih pun teko kabeh. Kabatke biasane bojone di teng luar negeri terus ya saiki wis teko tem mriki. Ah, ora melu-melu kowe wis ngono abad. Ya
Alhamdulillah wis teko. Ora apa-apa, wis tak kandhake. Kuwi tak kandhake mlebu syuting lho, Pe. Salah jengipun bar ngene kat kot lek Raba'ah ngene lek Qayyim. Lek Qayyim piye lek Suyadi de. Oh lek lah mau wis tak sebutke wong kiai kok. Nek kiai tenon ki tekone keri ning mangkati dhisik. Beda nek lek Sulem pun bakat. Didongake mawon supaya ini dadi kiai. Dicicil sik, sing dicicil napa ne tekone sik. Lho daripada ora blas. Nek tekone keri ra apa-apa nyicil. Engko mangke esuk bar nyicil tekone keri, sok mbiyen taun ngarep nyicil iso ngajine. Syukur-syukur dhek sok mbiyen dadi mubalighe. Allahumma. Madungake sedulure ngaten mang dungake pokoke. Lah kula barang niki riyen Kak, mboten mungkin wah kula iki kok kon ngomong do wegah. Wong biyen ning ngene mbok tun mawon kula kan ngomongi mus gepeng apa iso ngomong kaya. Jebule kok malah dikon saiki. Bar ngene lek Suyadi, alhamdulillah keluarga ngene lek Qayyim dodogi. Tak cepetke mawon wis. Bar lek Qayyim terus ngene lek sinten niku? Lek Jam tuan rumah, lek Jam jelas teko wong omahe jejer. Omahe dhewe kok mung ngundang. Lah saka bar teko lek Jam, teko ngene lek. Oh, sopetan. Alhamdulillah. Ojo kok lha kuwi ngopo? Somben, oh somben. Iki maksude lek sop alhamdulillah teko mriki. Najan loro ora digawa kabeh ning alhamdulillah saiki teko. Loh, nek mbiyen sing digawa siji, sing anyar digawa. Lah bare sakniki kok siji ora digawa iki. Bodho-bodho ndi bojo loro kok siji ra nek sing ngancani. Ah, ngirit. Napa, Mbak? Oh, monggo usul gawake niku. Tanya jawab sekalian iki. Lek kula usul kon gawake gebok. Oh, gerbong ten Jakarta sok ben insya Allah nek sido halal bihalal tahun ngajeng ingkang dugi niki mapan nggone lek sop. Lah tempat ini ku mungkin lesup kan buatan omah temriki ten Jakarta gandeng omah Jakarta lesup nyarter ke sepur utawa bis loro koning Jakarta mbuh ongkos sepiro pokoknya ra ngerti setuju buatan niki? Oh, ngeten lu didungak ke wong sakukeh lho lek wong sak lek-lek kabeh kaya didungak ke sampean wes bukong wah bodute ukeh kok wes paling penak niki. Poros derek ingkang tansah kawula hormati, sabareng ngene lek srupekan inggih menika sing keluarga lek Darti alhamdulillah nggih sampun do. Dugi napa mboten? Oh, dugi ngeten mawon pun. Nah, apa meleh nek sing saiki absen sing paling terakhir nggih menika ngene keluarga lek Suwarti. Nah, niki. Niki nggih keluarga kiai niki. Loh. Melok enten napa mboten? Oh, niku diwun wakili kalih Bapak Suudi. Lek Suudi niku nggih riyen niku kiai. Ampun di. Loh, percaya napa mboten? Loh, ngeten, Pak. Lek Suudi kuwi sangertos kula mbiyen nggih omahe jek ning kilor kali, awane kerja bengine sok mulang ngaji. Mula danengke kiai dhisik. Ning bareng saiki pindah ning Kalimati. Bojone kerja ning luar negeri ndak sasi dikirimi mbuh aku ora ngerti. Mbuh saiki dadi kiai apa? Gaule karo cah ngendi-ngendi. Wah, saya kula mboten ngertos. Ning nggih tak syukur ning tetep dipun dongake muga-muga alhamdulillah lek Suudi nika dados ki. Wis ngaten mawon penak. Endi ponakan kula niku penak. Wong kaya apa dongake. Wah, perkara ora dadi nggih monggo. Kaya lek anu lek su lek sumau ngandani, pokoknya kon amar ma'ruf nahli mungkar. Wis tak kandani, perkara sok digejek karo malaikat urusanmu dhewe dhewe. Penting wis ngandani ngeten niku. Setuju mboten? Nah, setuju. Poros dhasengipun tansah mohon maaf lahir dan batin minal aidin wal faidin. Jamaah rahimakumullah ingkang tansah kawula hormati. Kula lan panjenengan sedaya wonten ing awan sak menika dipun paringi kenikmatan saking Gusti Allah. Entuk nikmat sing luar biasa. Ya nikmat bondo, nikmat
iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan niku tansah dipun syukuri nikmat menikmat menika. Nah, kadang wong niku sok lali, sak plok entuk kenikmatan niku kadang kurang mensyukuri nikmate. Dadi ora ngrasake nikmat. Rasulullah ngendika mekaten, "Ungdur ila man huwa asfala minkum." Wong yen ngrasake nikmat entuk nikmat saka Gusti Allah menika, nontono sing sak ngisore. "Wala tangduru ila man huwa asfala fawqakum." Yen entuk kenikmatan saka Gusti Allah kuwi aja nonton dhuwur. Nah, kaya mengkono iku mau sing iso ngrasake nikmate saking Gusti Allah. Dadi mengaten terus derek sedaya ingkang tansah kula hormati halal bihalal wonten ing awan sak menika lumampah dalemipun Bapak Jamali nek sing wedok Lek Siami. Jenenge Lek Siami, Lek. Ah, Siam. Niku kula ngandhake Siam. Kala wingi niku kula lanjenengan sedaya nembe mawon lampahi sing jenenge wulan Siam. Lah niku Siam niku nopo, poso niku nopo, Ramadan niku nopo? Ramadan niku artosipun pembakaran, Pak. Nek Siam artosipun poso, nahan. Nek Siam niku nahan. Nek poso artinipun ora mangan, ora ngombe. Siam niku nahan, sing ditahan nopo nih? Sing ditahan barang telu. Yaiku nopo, Pak? Siji nahan ora mangan, loro nahan ora ngombe, telu nahan ora nafsu ora hubungan bu karo bojone di pada waktu siang hari niki nahan. Artine pun siam Ramadan. Lah nek poso, Pak. Nek poso niku artine ora mangan, ora ngombe. Dadi nek siam karo Ramadan niku wonten bedane. Dadi nek poso niku urung mesti Ramadan siam, ning nek siam mesti poso. Dadi ngeten niku, Pak. Siam niku nek wulan Ramadan bengine tarweh. Iki napa nggih? Awane poso. Ning nek poso, poso niku ora nganggo tarweh. Niku beda, Bro. Siam ana darus, ana sahur. Ning nek poso biasa ora dadak nganggo sahur. Nah iki. Nah terus salah sengipun apa? Di Ramadan niku kan awak dhewe nindakake tumindak kejahatan, berbagai nafsu-nafsu, nesu, marah, kesalahan-kesalahan Gusti Allah tumindak dosa sanipun sing disengaja mboten sengaja wonten ing Ramadan meniku kala wingi dipun bakar. Bakare kanthi napa? Lah nika wau, kanthi siam. Dadi bakar dosa nek Ramadan niku setahun sepisan bakare dosa kanthi kanthi poso Ramadan. Nek sedina sepisan bakar dosa kanthi napa, Pak? Salat 5 waktu. Lah nek seminggu sepisan tiang niku bakar dosa kanthi salat Jumat. Nek saumur sepisan sauripe pisan ning donya niku bakar dosa kanthi kanthi ibadah haji. Nek haji mulo nek awake dhewe sak keturunane Mbah Sarmini kok ora eneng sing kuat munggah haji, durung iso, ora eneng ora lho, durung iso munggah haji, mongko sing jenenge salat Jumat aja nganti ditinggalke. Sebab niku isane bakar ndak minggu pisan, angger wong niku angger dosane dibakar ndak minggu pisan, ndak minggu pisan lak suwe-suwe pun kelas. Dadi nggih, ngene apa nggih, Pak? Rasul iki nate ngendika Arabi yang betul tak kandak Arabi. Angel, aku yo di samping angel, kowe tak kandak ke yo reso ngartek ke ya, kok ora kacek lo, ora reso ngartek ke wes tak coba ya, suwen bang. Nek ngarepe kuwi ibaratnya wong nek di depannya kuwi ono kali kaya kuwi sedino kok adus ping limo resik nopo reget. Nah, niku mesti resik. Padahal karo niku wong nek kok sedina dibakar dosane kanthi salat 5 wektu insyaallah tiang menika saged ngapura dosa dosane niki, Pak. Jamaah rahimakumullah ingkang tansah kula hormati. Kula lajengaken sak sampunipun poso rampung wulan Ramadan kula lan panjenengan ketekan sing jenenge hari raya Idul Fitri. Bodho napa toh bodho niku? Maksudipun pripun, Pak?
nek wingi kuwi poso wis digembleng. Awane poso, nahan ora mangan, ora ngombe, nahan nesu, nahan ora tumindak jahat. Penggemblengan latihan fisik kalih rohani. Begitu ketekan sing jenenge Idul Fitri, tiang menika kembali ke suci, tiang menika praktek kalih polan poso meni wingi, akhiripun beda kalih tahun wingi. Dadi nek bodho niku polan poso niku tenanan, awane ya poso bengine ya tarweh, ya ana sahur, ya ana darus, insyaallah nek wis bodho niku tiyang menika akhire berubah sifate. Sing maune kuwi sifate tamak, sifate ndelalah, ora memaafke. Begitu ketekan Idul Fitri, tiyang menika menjadi orang yang takwa. Niku ngaten. Salajengipun wonten ngaji menika wau kula matur sekedhik. Niku nggih dikandhakke lek Suyadi nggih, diomongke Yunah nggih nggih. Niku surat Al-Maun ayat 133. Mang buka piyambak Quran ini. Nek ngaji didasari nganggo Al-Quran, niki ngaji ingkang paling sae. Sebab nopo pak? Al-Quran itu adalah tuntunanipun tiang beragama Islam. Jadi tuntunane agama Islam menika Al-Quran lan hadis. Jadi nek wong sing pengen selamat uripe wonten ing donya kalih wonten ing akhirat, tiang menika mantutke toh Al-Quran saha hadis. Takwa menika ya iku wong sing gelem nindakake dawuhipun Gusti Allah. Wajtina bahu nawahihi, lan sing gelem ninggalke larangan-laranganipun Gusti Allah menika sing diarani wong takwa. Gusti Allah ndawuhke poso kaya wingi nggih gelem poso. Gusti Allah ndawuhke salat lima waktu nggih gelem salat. Gusti Allah ndawuhke silaturahim nggih gelem. Pripun, Pak? Lah, kok rada mencep niki sakniki. Bingung wis sakniki. Kulih. Padahal jam piro iki? Wah, urung enek setengah jam. Nah, kula ngeling-eling jam niku kadang nggone kan sakniki panitiane nggone lek jam, dadi ngeling-eling jam. Nek ngeten niku kudune pun krasa, oh, ngeling-eling jam ki apa sing urung cepaki. Nek banyune kula dientek, berarti ndang dijoki. Jamaah rahimakumullah ingkang tansah kawula hormati. Niki wau kula ngandhakke wong takwa, Pak. Lah takwa niku nek Gusti Allah ndalukke salat nggih salat, Jumatan nggih Jumatan, Gusti Allah ngakon ninggalke bab sing boten pareng wonten agami, larangan laripun Gusti Allah ora entuk judi nggih dipunti ninggalke. Allah nglarang berzina nggih ninggalke zina. Allah nglarang wong minum-minuman nggih ninggalke minum-minuman niku. Niku wong ingkang takwa, Pak. Dadi wong takwa niku urip ten masyarakat nggih patut. Tiyang menika nek gelem nglakoni salat, gelem nglakoni zakat, gelem nglakoni poso, gelem kaji, niku hidup bermasyarakat nggih patut. Nah niku. Dadi wong niku nek nindakake syariat, sing dinggo mergo baju koko dan kupluk mboten. Setunggal cirinipun wong takwa inggih menika alladzina fis-sara'i wadh-dharra, tiyang sing takwa menika gampang weweh-weweh utawa gampang sedekah dalam keadaan sing susah napa sing gampang. Dadi nek wong takwa niku gampang duit nyah-nyoh, Pak. Duwe bondo niku nyah-nyoh. Ana bondo sithik ya sedekahe Siti, duwe bondo akeh nggih sedakoe. Oke, cara jawane niku lomo. Wong nek duwe takwa niku lomo, gampang sedakoh. Lah wong sedakoh niku sing pripun? Sedakoh niku sing gampang mekeki sedekah ngoten mawon. Nek sedakoh ya gampang weweh-weweh. Lah nek kula sedakoh niki duwe Mas, nek ora duwe sing go sedakoh napa? Dinapa mawon? Sampai Rasul niku yo ngendika sampai nyingkir watu ning dalan ngadangi wong mlaku niku nggih klebet sedekah. Sampai mesem mawon niku nggih klebet sedekah. Ning nek ana sing dituju pamane kula kepethuk roh imam mesem kalih kula nggih klebu sedekah. Bab napa arek duit yo ora duwe mamane.
Neng ya ampun kebablasan, wong kula wis petuk madhep rene wis mesem, bar tekan pintu kono jek mesem. Ah. Nek takoni kuwi arep ndira? Arep sedekah nggo mesem. Sedekah mesem ora ndek apa-apa piye. Sedekah nek mesem niku nek wonten sing dituju jenenge sedekah, nek ora sing dituju ora iso sedekah. Kalih. Sakbaripun alladzina fi syara'i wadhara'i wal kadhiminal ghaid. Wal kadhiminal ghaid tiyang ingkang ngempet nesunipun. Niki angel, Pak. Wong niku gampange mudah tersinggung. Titik-titik nesu, krungu omongan nesu, ora parani sedule, ora parani sedulure nesu. Sedulure ewoh ora diulemi nesu. Nah, tiyang nek wong takwa niku, Pak. Ojo sidik-sidik nesu, sebab nek titik-titik nesu niku panggonane setan. Nek wong gampang marah rezekine susah, kaya Roma Irama nih kalau nyanyi. Pripun iki? Jadi orang jangan pemarah, betul? Salah sedikit naik darah. Kalau orang jadi pemarah, musuh banyak rezeki susah. Betul begitu, Mas? Kalau nek nyanyi ngono ya ora sida pidato iki. Kowe nggo juk ora jendela ora tak anteni to. Jadi orang harus beramah, salah sedikit maafkanlah. Kalau orang jadi beramah, teman banyak rezeki mudah. Ngaten Allahumma ngene apa nggih lek suki mari isin rajak rene sing sebelahe lek Sulam ki arep bakat kiai ning bakat kiai wis kedua ngeten iki. Kiai kan siji tekone keri ping pindho bojone loro. Ini ku kiai mun bakat ngeten iki Pak, mboten apa-apa. Ngajine keri, perkara ngajine belakangan. Sing penting bakate sik. Jamaah rahimakumullah ingkang tansah kula hormati. Ingkang salajengipun inggih menika wal afina aninas. Ciri-cirinipun tiyang ingkang takwa inggih menika wal afina aninas. Yaitu wong sing gampang memaafkan tiang sanes, sing gampang memaafkan kesalahan itu pun tiang sanes. Luwong kuwi lebih utama menehi daripada meminta. Dadi nek bodoh Pak, kaya ngeten iki sadurunge kula njaluk ngapura jenengan luwih apik mekeki pangapura. Ngene apa nggih? Niku wong muslim ngeten Pak, wong takwa. Jadi ampun util-util karo jenenge pangapura. Seri otoh kaya ngopo, dielek kaya ngopo toh karo nek wong meneh sedulure awake dhewe. Niku sadurunge dheweke begitu njaluk pangapura aja sampe wong nika wau ditinggal utawa ora diwehi karo pangapura. Sebab niki wong takwa sing kalih Gusti Allah menika wong sing gampang menehi pangapura. Prakteke ning angel Pak. Praktekke wong dhewe pangapura niku angel. Wong nek weweh bondo mungkin ngecungi 1000, 2000 sik rada gampang. Ning sing jenenge ngecungi pangapura niku sok angel. Ngene apa nggih, Pak? Idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah. Fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah. Dadi ngeten, Pak. Cirinipun wong takwa ingkang nomor sekawan. Inggih menika wong sing duwe kesalahan karo Gusti Allah kalau sinten mawon gek cepet-cepet do njaluk pangapura maring Gusti Allah maos istighfar. Nek wis njaluk pangapura karo Gusti Allah tindake ngelingi ibadah terus ninggalke sing dipun larang Gusti Allah, sing rumoso salah mau terus ora dilakoni. Wis ngerti nek dalan niku mau kene jumbleng, kene jomerto ndelok kene klantung pamane. Dalan niku mau metu kono kok elek. Nek wis ngerti ngono aja dibaleni metu kono. Ngeten iki gambange. Dadi nek wis njaluk ngapura karo Gusti Allah aja dibaleni melih kare kesalah-kesalahane. Dalam arti kata tobat. Ngertos Pak tobat? Nek kabat ngertos.
Kabat iki dulur Rahimam iki jenenge Kabat. Bojone Sodah kuwi jenenge Kabat, mantune Lek Robah kuwi jenenge Kabat. Ning nek tobat. Tobat niku apa meneh lek aku ngandake liya kok dul barang kok nyebut. Dul ra wis dadi kiai. Ora tak sebut. Kabat kuwi urung. Nek sing wis kiai aja, nek sing urung ae. Audi ya audi barang urung. Engko sik sok mben taun ngarep lek. Tiang menikot cepet-cepet toh dan jaluk pangapura kali Gusti Allah dan tobat. Mumpung isih ana bodoh, isih ana dina, nek wingi ora do nindakake poso, sakniki gek cepet-cepet jaluk pangapura. Ten ora kok nglentuk ngono kae piye. Astaghfirullah Rabbal barozah. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilma nafi'ah wa wafikani amalan makbulan. Para sederek kula sedaya jaler estri enom lan tuwa, ayo padha ndang tobat to mumpung sira se urip ning donya. Ya Pak. Rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilma nafi'a fikni resi atine jujur pangucapane becik tumindake sregep ngibadahe. Rabbal baraya minal khotaya. Rabbi zidni ilma nafi'a Allahumma salli ala Muhammad. Niko para bapak sedaya sampun maos istighfar jaluk pangapura maling Gusti Allah, ora dadak usah diendi endi, ora usah dadak sesuk esuk. Iki kok ora ndang cepet-cepet kok sesuk-sesuk ngenteni bodho ngarep lek aku tobat. Ya nek menangi nek ora menangi mongko menungso nika wau tiyang nek nunda-nunda tobaté wis timindak salah dosa oke. Delalah matine ora dalam keadaan husnul khotimah, malah keadaan suul khotimah, tiang menika mlebet neraka. Mula nek kita niku ndang tobat kalih Gusti Allah, cepet-cepet to ngakoni dosane, ngakoni salahe, ndang tindake sregep ngibadah kalih Gusti Allah, insyaallah kula lan njenengan sedaya saged mlebet swargane Gusti Allah. Nek wis tobat ngene dumateng para bapak sedaya ingkang tansah kula hormati, menika wau ingkang saged kawula aturaken kula mboten sah dangu-dangu. Ngenapa nggih, Mas? Nggih, nek kula tak dawuke terus tolek segone tolek adem, bacot ra ditokke, pitike bacot mlebu, engko ketendang pitik ra sida metu. Cekap semanten atur kawula mbek bilih kathah kawula matur, kawula tansah nyuwun agunge samudra pangap sami. Usikum wa nasikum bitaqwallah wa allahumma fiq ila azami tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.